kok lima ratus kok piye jal. Hanif, lagi beres sekolah sekeluyuran. Iki lo tapi nama mama lunga. Duh, tanya beres gimana hati. Sedung bes es jeruk. Pinten. Sedung gal mawon ki. Mari Mas Hilo. Niki artone di mater suwun. Ya Allah Gusti, anakku tambah panas kayak gini. Duit wis nipis, Gusti, Gusti. Nek kowe teko nang panggon aku ki arep lu apa, Mbak? Apa kepengin nyandet wong? Apa kepengin sugih? Apa kepengin bojo sing enom? Apa kepengin baca wong? Sayang le, gerobak rono rene ora ono sing genah. Kangen bapak wae tak telepon bapak ya, Le. Bapak. Alhamdulillah bapak isa urip. Maksudmu apa, Le? Bapak ora dibunuh. Aku wingi ora tulisan rokok membunuhmu. Bapak kan seneng rokok. Aku wedi bapak dibunuh ambil rokok. Aku khawatir bapak dibunuh ambil rokok. Oh, jebule gara-gara rokok toh. Wes gak usah rokok. Eh, bocah lara wae. Iya, Bu.